Gareng. Halo, nggih. Yang kedua kalinya. Nggih, yang kedua kali. Dalu niki tenggene Mas Tantra. Mas Tantra terus kepanggih sasi wingi teng Paron. Teng Paron nggih. Nonton Dalang Alek. Nggih. Wah, jan saestu. Panjenengan dipun rantos dipun antu-antu kalian warga Desa Keras Wetan mriki. Kalih ngoten njing Wulan Songo niku nggone Pak Lurah niku gadhe wayangan mungkin. Wulan Songo. Nggih, Pak Lurah badhe anu wayangan. Nggih, badhe wayangan mengke kersane pindah ngiras-ngiras saya pupung nek garenge pisan ben rame nggonku mengke nggih saged. Oh, ngoten. Nggih mengke kalih Pak Sisek mangke. Tangga Sasi Songo. Iku mengke nggih kalih Mas Bayu napa mengke nggih. Oh, lah beneran mek kepanggih kalih panjenengane Pak Lurah malah dalu niki ndang dipanjeri mawon Pak Lurah. Nek mboten dipanjeri mungkin malah manjeri mawon, malah bentang kersane mboten mleset teng liyane. Oh, manjeri Pak Lurah ki padha karo nguyahi segara kok ya. Sehat Pak Sisek? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berkah barokah pentasipun dalu niki. Amin. Pagi slamet rahayu wilujeng. Amin. Bela tresna kalih sedulur lanang Mas Tantra Mbak Evi. Nggih. Kang Mengku Gati dalu niki Mas Sisek. Nggih. Wah, ki loro-loro gawe. Nggih, ngiras-ngirus. Ngiras-ngirus ki piye? Tegese niku ngiras kalih jiguk kalih ngiduk lho niku. Jiguk kalih dadi ngono. Nyaruk karo ngempit ngoten to. Nggih, naruk karo ngiras-ngirus mantenan kalian nyunatke putrane. Nggih, kalih nyunatke putrane. Ki ora kok ngiras-ngirus, ya entuk ngiras-ngirus ya padha. Nggih. Nek nggonku kono ngarani pripun? Anu, apa kuwi jenenge nyewu ngiras ngijing ngono kae carane. Ngijing nggih. Dadi ndang rampung sederhana ning rampung sah sampurna ngoten lho Mas. Nggih Mas. Kula dongane kangge Mas Tantra. Halo Mas Tantra. Ya, luar biasa. Sehat-sehat selalu ya Mas Tantra kalian Mbak Yu sekeluarga. Pinaringan bagya mulya tentrem ayem rezekine lancar berkah barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tindak ten gubuk kula sekalian karo putrane. Nggih. Putrane gelem ditetakke nek kula teka kene kok pripun lho. Nggih, leres niku. Nggih. Kok kene iki jan ora kon dagel kok kula ki. Lah pripun? Kon ganti perbane anake. Ya. Nggih, sing baku dongane kangge Mas Manten, Mbak Manten ugi. Muga-muga antuka wahyu jodoh. Amin. Mugi enggal pinaringan momongan nek kakung soleh yen putri solehah. Amin. Tentrem ayem bagya mulya langgeng lestari katresnane. Langgeng lestari bebrayane ayom ayem tentrem uripe amin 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 nggo anakku lanang sing dikitanke nggih Dik sapa kula Yasdan Masda nggih Yasdan oh Yasdan nggih Mas Yasdan Dik Yasdan dadi putra sing soleh ya Le tak kudang ora luput saka kekudangan ora mrucut saka gegendongan dadi taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Amin. Sak mulya mulyane wong tuamu Le, somben isih luwih mulya uripmu. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Keras Wetan nggih, Mak. Nggih, niki dukuhe Mbayem desane Keras Wetan. Keras Wetan Bayem. Mbayem niku dukuh nggih. Dukuhipun mugi warga masyarakat ugi wonten ing Mbayem Keras Wetan sakiwa tengene sedaya pinaringan sehat, panjang umur, kathah rezekinipun. Amin. Nah, wis Pak Sisek pengrawite nom-nom kabeh muda belia. Lah sakniki kerep ketemu karo pengrawit-pengrawit niki kula. Nggih, jenengan sering ngamor nggih. Panci pengrawit sakniki niku umur 30 munggah malah kanca-kanca dipateni Mas Gareng. Pripun ta? Umur 30 munggah kalih kanca-kanca malah dipateni. Golek sing nom-nom ae ngoten niku. Mboten. Niki grup niki mboten tau mateni kanca mboten. Nggih. Oh, dosa hukume mateni wong ki dosa. Timbang mateni wong pilih gawe wong. Nggih. Lho nggih ngoten to, Pak? Nggih. Lho lha nggih karo kanca ki aja dipateni tokno wae kok lak garing karepe dhewe ngoten kok. Menengane kok. Wah, jan tanggapan laris Pak Sisek luar biasa. Kupeng jagat Brang Kidul sapa kae Sisek. Sisek. Ya metu ngono barang ta nggih. Ya Allah, ya Allah. Nggih sakniki nggih pun sepuh saniki sing nem-nem. Wah, copet ngawi niku dalang nom-nom, dalang remaja niku ngawi niku pirang-pirang. Sik iki jagongane kudu nyedak ngawi.
Ngawi niku dalang remaja niku kuwatah sanget. Malah matur nuwun. Nggih. Dalang remaja niku malah iku idaman utawa kekudangane para dalang sepuh. Leres. Lire ngeten, ana sing kersa cah enom dadi dalang tegese ora sah sumelang. Budayane wayang awake dhewe ora bakal ilang. Leres Mas Gareng leres. Niki pengendange niku nggih dalang. Pengendere niki nggih dalang. Dalang viral niki. Sing ngerokok tasis niki nggih dalang niku nggih. Niki nggih dalang. Niki 8 niku penabuh niku dalang sedaya niku lare. Niki mben penitine Sun Gondrong niki. Apal kula iki. Oh niki awor kabeh kok. Nggih. Kerep awor niku. Nggih leres. Asline lak do rande rombongan to. Oh niku nggih. Iku wong streming iki wong bos-bosmu ya do prei kok iki. Lho gereng anak buahmu neng kene gereng. Dalang gereng ya neng kene. Nggih, niku apal saudareke dalang Mas Greng. Niku nggih niku pengrawite nggih. Nggih ngeten iki. Niki ngeten Mas Gareng. Pripun Mas Isek? Sampun rembug pinten-pinten dadi rembug sing apik sing pinten-pinten dinten niku panjenengane Mas Tantra kelawan Mbak Eva niku kagungan-gungan panyuwun kalian panjenengan. Nuwun pramen tit-tit. Heeh. Pramen tit-tit. Iki mesti nonton kaset iki mesti. Lah niku sing kagungan kersa saestu Mas Tantra kali Mbak Eva. Nggih ngoten ta Mas Tantra? Kok riyen pasti ndak gubuk kula mboten ngendika ngoten. Oh, saestu Mas Tantra. Saestu Mas Tantra saestu. Entet tenan. Nggih. Tambah gawean. Ora wong kula karo Mas Tantra pun kanca plek, kanca bisnis. Nggih, leres. Luar biasa pokoknya nek karo Mas Tantra niku wis dudul ya bebrayan dadi kula ki kapan-kapan nek sowan wonten Keraswetan mligine wonten pundi mriki? Bayem. Niku kula ki aja dianggep kok wong liya ngoten. Niki ki wis padha karo omahku, joganku, latarku ngoten. Leres. Sarana kalian Mas Tantra ngoten. Kula ki keluarga piyambak kali Mas Tantra. Dadi teng mriki kula ki ora mikirke napa-napa. Wis mulih kuwi ora sangoni ngono ki kula wis biasa. Biasa nggih. Wangi niki ora disangoni ya ora masalah. Wis lunas ki wis sasi wingi ki, Pak. Karo Mas Tantra ki wis tanggung jawabe luar biasa. Pramentit terus karo niku ki. Pramentit niku wonten Waranggana wonten Mbak Evina, wonten Mbak Panda Asmara. Mbak Evina. Sing niku sinten? Asmara. Mbak Panda Asmara. Panda Asmara. Terus Umi Asmara, Wanda Asmara. Jan. Mbak Niken Asmara niku. Asmara. Iki ari-arine Asmara Santa. Ayo, Mbak Evina, jeneng Mbak Evina. Sinten? Mbak Evina. Evina. Ayo, Dik. Niki Elvina niku mal sing tengah sing ayu yo man niku pun Oh sing iki to. Oh iya iki berkah ria ya lali aku ya. Niki mau jane kali anu nyuwun pangapunten kali Mbak Wulan Palur ning menika gerah wonten Jakarta wau ngebel mboten saged dugi. Lah rencange Mbak Yani niku saged kondur nek mriku mboten kondur tesih teng Jakarta. Oh iya ndek didongake uga kondang pinaringan sehat. Amin. Jelalah anak wedok Mbak Panda niku longgar. Aduh tak jaluk ki mau jane yo melu Mas Cahyo iki mau jane. Kula iki penting, Pak. Aja mung golek mriki golek dhuwit ning ya kudu njaga raga, jaga kesehatan. Leres Mas Gareng. Pemene sasi Agustus ngeten iki jadwal wis mulai padet rame. Jaga kesehatan sederhana saja. Rajinlah minum jamu tetes herbal biomoringan. Ayo Mbak Vina jemeneng Mbak jemeneng Mbak. Iki ya pesenane Mas Tantra ngene iki yo. Ayo jemeneng. Monggo sinten? Mbak Elvina. Yo sing asmane Mbak Elvina monggo mriki. Jumeneng. Diringi. Oke bajul kari siji tol jae nak jae jatul jae foto doke bandang doke bajul kari siji abang-abang kira londo kita sisi kuburan mayit
Iki Mbak Elvina. Pun pakuri Rama Lombok. Kur Wirala Lombok. Aku iyo. Elvina, Pak. Lho nggih, Elvina nggih. Anak wedok. Niku nggih. Asline Elvina Tralala. Oh, niku nggih. Dah sama aku karo kae ngono. Oh, ngoten iki. Tembange entit ki nduk sing dikersake Mas Tantra. Nggih. Dilgane nggih. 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 Tapi kalian belajar ya Pak De? Belajar. Kene golek duit. Ya belajar karo golek duit, belajar golek duit. Nggih. Odo-odo Mas Gareng Mas Gorong, odo-odo. Oh. Nyongo. Monggo Mas Gorong. Nyongo nggih. Pak De gorong monggo. Aku gareng apa gorong-gorong? Odo-odo Mas Gareng nggih. Entit nika. Mitreng ratang langun. Lah keprake? Oh, nggih. Ragil kuning ngopati. Apa Mas? Oh nggih. Telah hilang dari rumah. Apa iki? Oh nggih mengke ya, nggih. Endrane Pantyasmara kang membo dadi wong tani. Dok. Sang Tyayu Srukasmaran anengga Tegalan Sabin. Sliramu sing sapa dadi sapa? Loh, Brahman kok ora ngerti? Sliramu? Aku Panji. Lo napa? Hah? Lah kowe pengen dadi apa? Mumpung urung kebacut. Hidup adalah pilihan. Gak eruh ya Pak De. Yo, nek iki Panjasmara bangun. Nggih, nek kula kowe ragil kuning. oh ragil kuning. Mboten Apa suminten. Galuh Candra. Dibuka. Kirana. Kuwi kawah ya, Trot. Ya Allah. Wes nawara sang Panji. Apikku ki laras kae ya. Tanggamke. Wes nawara sang Panji si antet kang nami anangga Tegalan bidang pisan. Ayo Nduk. Datan ngerti jur bali jur ndang musi antet kang lagi nunggu. Di ceritane iki sliramu mlaku-mlaku. Nggih. Ndek mlaku-mlaku. Karo mlaku-mlaku mriki. Mlaku-mlaku. Nah, terus eneng tengah alas, tengah Tegalan ngono iki ketemu wong sing ala rupa. Cakil. Kok cakil iki kindet kok iso kok cakil iki. Nek cakil lah ngemut pentung. Ngono. Nah, ketemu karo sing jenenge entit. Nggih. Nah, entit
silit. Iki kok kanggo dijenggleng lho ya. Ha piye? Tuh kok nyeluk aku. Entit. Mikir dadah nek cedhake kok ndak kleru silit ngono ya. Dadah. Mikir dadah. Entit ngono. Balenia. Baleni, ayo nduk, Kok manut aku toh. Ya Allah, manut aku. Tak ganti rombongan soda gembira lho ki. Baleni meneh, ngantek pas pokoke. Dagelane akeh men wengi iki. Ana apa nyah ahu. Sing nandur pari. Nek nak nun apa? Sing nandur pari. Nek nak nun makni. Kuwi sapa? Aku mineng. Oh, Mineng. Heeh. Nek hingilmu meko. Awakmu bungkuk. Tanganmu nyek. Peng. Lambekmu metot. Omonganmu mekno. Amin. Aja diamini to, Cah. Iki golek pangan kok ya mbok amini. Aku neng kene kok ora kajen, ning omah diceluk Gus lho aku iki. Gus Asmara Santo. Ngene. Ana takon apa nyah asu? Cah ayu, asu. Nyah asu. Ayu. Cah ayu. Nah. Aku mineng. Oh, Mineng. Hah? Mineng. Mineng. Mm. Aku mineng aku. Kok nak ndelekmu? Hah? Nek nambah nek ngengung ngono. Nak mah nyita mulut ya mak nah. Nek nyene mak nek nek ono nama. Ngerti apa ora? Mboten. Lho aku sing ngomong kowe ora ngerti kok kowe meneh. Nek nak mak ni. Kuwi sapa? Entet. Kok kaya ndrawasi iki kok. Skenandrawasi. Ning nak aku yo te yo me nga me yo te yo ning nak aku yo te yo me nga me yo te yo angel ni nyoli me nga me angel ni nyoli me nga me angel ni nyoli Nyoli. Ah, me nga me angel ni nyoli PN kabeh. angger dijoli Oh, angger dijoli. nyoli Oh, nyoli. Dadi sesuk jak ngulon didusi apik. Aku wis deg-degan lho iki. Nggih. Ngelem yen nek anu nak nguning. Ngelem piye? Hah? Nek ngelem mek kabeh. Mari nung nek ngelem kabeh dadi wekmu. Oleh. Ora nrit. Aku mek takon wae kok. Omong kowe ndelono mengeng nang ngene terus. Ngelem ya nyayu. Mboten. Nyolono miring. Miling. Miring. Miring. Miring miring. Apa pipi miring? Mlajune ki rono nah ngono. Lho. Kakinya sakit ya. Aduh. Ragil kuning Panggungmu keblegong. kok jeblok ki lho. Iya, blabaknya mengkap. Dagelan kok nyambi noto panggung. Dah, sini. Waduh, malah nyelempit karpete. Sini.
Nek ora ngelem ya wis aku tak bali. Terus kowe muni, "Aja ntet, aku mung takon wae kok." Ngono. Nek ora ngelem aku tak bali. Aja entet, aku mau takon wae kok. Ngono karo nggeret tanganku. Aja entet. Ngono ora ngono. Ora batin aku. Sing ngakon Mas Tantra lho iki. Nggih, ngoten. Ya. Ora entuk bali aku. Ora entuk. Yo, nek entuk bali nak nang kene. Panggung. Latihan sik panggung duduk bareng. Kaya benake galar ngene. Aduh, Lah malah kena to rekan. tutuk rene. Slamar pati. Anak apa nak akhir. Sing nandur timun gudi-gudi. Limonmu ngerti. Kuwi sapa? Entet. Kowe banok nan timun sing ngendi mau? Heeh. Sing mengenok. Heeh. Anu benok bengong. Timune bengong. Apa sih iki timune bengkong? Masa nggonmu ngono? Kuwi sapa? Entet. Nying nak nun aku yo ne yo ben kak men yo ne yo nying nak nun aku yo ne yo ben kak men yo ne yo angeni yo gelem piye timunku geni mbok mek piye Ora entet. Aku mau takok wae. alus lho imunku lho Ora. geni lho Moh. lumayan lho Moh. nek nggo manual lho. Ki lho anu nek mobil manual ki lho Mas, nek mobil nggo anu. Oh gentine timun. Heeh. Oh. Gelem piye? Ora entet. Amalem. Lemo. Moh. Aku Mas pengen lho iki. Aku mong takon wae kontet. Ngono lho. Sing kemayu. Aku mau takon Kurang, wae. Aku mung takon wae kok entit. Ngono ya. Sing kemayu. Ragil kuning kuwi ayu tur nek ngendikan pancen ngono kuwi. Iya ya. Aku mau takon wae kantet. Bokonge ngono. Aku mung takon wae. Ngono lho. Ngono kuwi ora tau nonton ketapruk kowe iki kok. Ayo yo. Aku mau takon wae kantet. Usulanmu tak laksanake. Bayar 5.000. Gur pengen ngerti bokonge kok senengane. Ya ora ngelem ya wis aku tak bali. Aja entet. Aja. Nek ora ngelem aku tak bali. Aja. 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 Kok kaya kaset bundet ngene ya. Wis ditinteng lho. Ya, oke, baik. Baik. Oke, baik. Sing nandur terong-terong dowi-dowi. Nek nang hemi. Kuwi sapa? Entet. Kowe nak kon sing nak nut nek nong. Heeh. Nawi. Heeh. Anek nemut nek mona. Enak apa nih? Nemut nek mona. Lemut e. Ana semute apa ora? Oh. Boten. Ora. Ora. Ana. Ora. Ora ana. Ora no. Oh, nganak rong ora ana. Kuwi apa? kuwi sapa? Kuwi sapa? Sing nandur kuwi sapa ora kok kuwi apa?
kuwi apa kuwi kembang melati. Kuwi sapa? Atur nuwun ya, Pak. Lho, 5.000-ne akeh wi. Iya. Nole. Anu nggih jenengan, Pak nggih. Nying na nu a yo ni yo me nga me yo ni yo nying na nu a yo ni yo me nga me yo ni yo anget ni yo ni anget ni yo ni. Wes nek marep tak kon apa nyukup. Cukup. Kowe ora tengok bligo. Hah? Bligo. Bligo. Ha. Teko bligo cilik neng ngajengan, mesti apik iku. Nah, sing bindeng ben iki. Bligo cilik neng ngajengan. Tak tambahi 5.000. Bligo cilik. Neng ngajengan. Sing asli entet enek. Bligo cilik neng ngajengan. Dan Ya ya. Ya kuwi asli. Gawanmu masih sek niki. Gawan. Si entet atine rumangsa diece nubruk sang putri diendani. Jur bali Sukarna sak negari. Ragil kuning katresnanipun Kakang mangertiya ya Cahayu. Sapa pawongan nala kang memba rupa dadi entit sing nunggu ning tengahing pategalan. Ya kuwi mau Kang mbok upadi 10 taun lawase pun Kakang Panji Nukertapati, ya pun Kakang Panjasmara bangun. Ragil kuning. Ragil kuning. Iki Kakang Panjasmara bangun. Dudu asmara santo. Asmarane wis bangun ragil kuning. Iki Kang mbok upadi 10 taun lawas. Iki kok maju-maju iki. Lah kowe ra sungkem-sungkem kok. Lah engko nek kesungkem Kisah ketatap. ceritane kuwi lak anu to, Nduk. Ngadeg sik. Pripun? Nanti ragil kuning kuwi anu apa Panjasmara bangun kuwi lunga. Nggih. Kuwi ngudi kaya ngapa wong wedok ki yen ditinggal lunga kakunge kesetiaane kaya ngapa. Nggih. 10 taun lawase terus ragil kuning goleki. Terus digodha karo entit-entit ki ya Panjasmara bangun mung memba rupa, paham? Paham. Ragil kuning. Aku sing teko pawongan nala mau ya aku Panjasmara bangun. Masuk. Ayo Bali. Kuwi ragil kuning wis ketemu karo Panji Asmara bangun critane ngono. Nggih, terus lara kuning. Lara kuning. Siji mbok siji pun lah kayak siji ding ya. Nggih nembe setunggal. Sakniki gentos Mbak Panda. Panda. Sapa? Mbak Panda. Panda. Nggih, Panda. Padha ae ndak ngono ae kok. Mbak Wanda ya Mas Isa ya. Nggih. Mbak Wanda. Spotke. Iya, spote. Mana di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di pohon waru. Lambeku selering kok. Mbak Wanda. Dalem, Pak. Lho,
Niki lho Pak, Nggih. Mbak Wanda pun jumeneng badhe dawuh napa kangge Mbak Wanda. Pripun Pak niki Pak? Mbak Nggih. Wanda kok Mbak Panda. Mbak paring lelipur dumateng para warga ing Desa Karaswetan khususipun Mbayem, khususipun dumateng Mas Tantra kalian Mbak Eva. Nek mau Mas Tantra ngersake entit, Nggih. terus Mbak Eva ngersake apa? Mboten wonten pamundur, pun sakmene dipun bawani riyen Mbak pun bawani. Napa Pak? Oh, napa mawon kula kantun nderek. Tembang sing agem bawa. Nggih, Oh, tembang nggih. sing ngeten bawani dibawani laras pelok nggih saged slendro nggih monggo. Goleki sing Aku tak tahu. Sesi deman. Sisi deman mboten napa-napa. Nggih, sesi deman Mbak Panda. Ayo. Dibawani sik. Nggih. Mbak Panda Asmara. Nggih, Panda Pak kula. Aku Nggih. Panda kali Oh iya ora. Panda Asmara kula. Wis penting dadi duit wis Nduk. Nggih. Ngagem bawa Pak. Oke no bawani. Wiwitane handerek sang pekik priya bagus kang ulah budaya sawan menyang kutha gedhe Bendara terus kayang selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasesa ngungro Suwantene sae nggih Pak. Nggih, sae. Enom, cantik, Nggih. suwantene hebat. Urung tamat sekolah ya, Nduk? sampun Oh, Pak ampun. nembe mawon Oh, wis wisuda lagi wae. nggih Gek rabi apa ora? dereng cek alit Umur Cek piro alit. to? Kok cek cilik iki umur piro? 24 Oh, 24. nggih Gek rabian, Nduk. lha napa 24 ki wis do pegatan lho, Nduk. kula mengke riyen mawon Arep pengen duwe bojo apa? sak-sake Pak Hah? sak-sake Loh, rezekimu, Mas. Rezekimu. oh Kowe sabar narima rezekine gedhe. ya ora kaya mangkono to Pak Loh, lho iya tegese tanpa memilih, ya maksudnya tanpa ki membeda-bedakan. Apapun apa sing diparingi Gusti Allah lak ngono to. nggih jane Nah, yo kodhok ngorek Mas, kodhok ngorek Mas. Yo kodhok ngorek yo. Nggih. Yo wis. Kodhok ngorek, kodhok ngorek. Dung dung. Para tamu kakung yang putri kang minulya ing bumi.
sampating busana temanten sarimbit gyok parang kakanthi manjing wonten urang kursi rinengga bale asri parang nindakaken tata cara panggih manten. Manten putri kalamun Cinandra kadya dene permaisuri nata wonten kraton Ngayogyakarta hadiningrat nganten kakung. Kalamun Cinandra kadya dene luwak ingkang anyang-anyangan. Saya caket ngenya lumaksana repepeh protokol Purwodadi Mas. Apa Gut Caturnetra tangkep asta salaman. Sang juru panggih Ki Lurah Nalawigareng uli parang badhe manggihaken temanten sarimbit. Allahumma sholli salam Aduh, menyane kolu. Sasampunipun apa Gut Caturnetra tangkep asta era globalisasi zaman modernisasi manten lanang wajib sungkem karo sing putri. Sungkem, dodok lungguh dodok. Nah, sungkem. Nganten putri nuli nindaken adat widi-widana ingkang masih lumampah wonten ing Keras Wetan nggih menika midakan tiga, midak ndoke midak ndok. Golek ana. Iki Ndok mundi? Ora duwe ya wis ora duwe ndok. Giya dipun kanthi dening nganten putri. Ya, dikanthi bismillahirrahmanirrahim, dikanthi sing apik. Giya lumaksana sesarengan nganten kakung lan nganten putri bareng tumuju wonten sasana laya. Sasana rinengga. Sasampunipun wonten kasasana rinengga nganten kekalih sungkem dhateng rama lan ibu. Gandeng ibunipun transmigrasi kanton ramanipun. Nganten lanang sungkem karo bapak. maju Mas, ayo Mas. Mas maju. Kok malar nguyuh? Aja malar nguyuh ki to. Ora. Ora malar nguyuh. Wes bar. Anu madhepe rono ya. Dikanthi. Nah, bawane diteruske ditresnani. Nah, ngono. Nih, cocok. Anu erenek blangkon-blangkon to Mas, tak blangkonane ngono Mas. Amit sewu ya Mas, amit sewu. Nah, ben ketok serasi sing putri gelungan sing kakung blangkonan. Wah, kaya wong nyuluh kodhok walik ya. Ngeten Mas. Iya. Bawane terus ke. Kok ya pas ya ukurane ndas kok pas ya. Hah? Tak gandeng ya Mas. Oh, kembar. Iki metu ngarep kayak metu mburi ngono maksudnya. Iya. Madhep rono lho Mas tak gandeng. Kok madhep rene ae. Cocok nasib. Sing gemati wong iki jodoh sing gemati. Maaf ya Mas. Repepeh. Ya terusin ya Pak. Ya diteruske wong keluargane wis nglumpuk kabeh ya diteruske. Kok ndak ngambon-amboni. Kayung yun marang Anggung rom marang bendara. Kok miring angel. Tiah Sulistya pijer ngincangake. Aja nguyuh sik mengko nguyuhe mengko. Aja nguyuh sik ngene sik. Nah. Nguyuhe sithik wae gek crit ngono tok wae engko. Malah salat lho, Pak. Kowe iki ya ora fokus kok. Terus tresna sesideman.
Pak? Di anu jogeti Joget ya? bojomu ya? Heeh ya, Mas. Oke, Oh iya ya. masuk. Luwih becik paten ana timbang perpisahan. Lan yen kang selesnya tak rewangi sabotana marang kula warga biar walan putra. Liwat kincanging Anu udute engko ndak nyelomot nggih. Cocok nggih. Yang terus jogete madhep mriku enten nah ngaten. Jan jas. Mbah sinten asmane? Oh Mbah Bambang, sehat selalu, panjang umur. Nggih. Umur pinten, Mbah?
60 kowe. Pipise jek lancar. Sip. Ya, sip. Yo. Gubuk asmara ya, Mbah ya. Oke. Yo. Urepan aku tak jenengan ajeng nyekar Mbah Kong. Lah jenazah sapa sing nyekar? Maksudnya menyanyi. Oh, menyanyi. Oh nggih. Jenenge gubuk asmara. Oke, sip. Biyen ati Jos. tanpa bantaran poklos. Asik. Bot abot aman asmara. Tak gendong kemana-mana. Gubuk kae gubuk kae kembang rita. Ngahangi kanthi gagat rina. Pak Bambang daleme pundi Pak Bambang? Bayem Kalang. Sip. Oh, sebelah mriki. Oh, nggih. Sehat-sehat. Oh, apa lagu pas nadane. Cathetan sajroning ati Katan lumpur. kaya merak. Aku kowe dadi garwa marga leren nang gubuk asmara. Matur nuwun Mbah Kakung, Mbah Bambang sehat-sehat selalu. Iya ya. Nggih. Kan nyanyi apa ora? Ora ya. Anu niki nih blangkone nggone Mase ya. Nih. Nggih. Mbah rokoke Mbah rokoke Mbah. Nggih manik-man sik 500. Nggih. Mangga. Matur nuwun Mbak Wanda, matur nuwun Pak Bambang. Nggih, kalih niki Mas sinten? Kuncung. Oh nggih, hamba Allah. Nggih. Nggih, hamba Allah. Makasih, sehat-sehat selalu. Nggih. Lah iya mau hamba Allah kok ya. Nggih, niki tesih Mbak Niken kalian Mbak Lintang. Oh, bareng-bareng Mbak. Oh, berdua. Berdua. Mbak Niken dan Mbak Lintang ngono. Nggih. Monggo mriki tak aturi nyanyi. Oe. Tetembangan monggo mriki. Mugi-mugi para penonton sugih rejeki. Amin. Mbak Niken sing pundi? Kula. Oh nggih, daleme. Nggih, kula saking Paron. Paron Ngawi. Nggih. Mbak siki sapa? Lintang. Oh Lintang. Dhuwur. Lintang Asmara. Mboten Lintang Alun, sanes Lintang Asmara. Daleme ngendi, Nduk? Napa? Daleme ngendi? Karangjati. Oh kono. Nggih. Oh nggih. Nembang napa niki berdua? Niki kula tak anu
ngaturi Tantra. Bapak Ibu napa Mas Tantra Oh, di tindak ken mriki. panggung. Nggih. Mas Tantra Nggih. diaturi anu karo penyanyi anu presidene diaturi tindak panggung, Mas. Nggih. Nggih. Tindak Monggo. panggung aja lali nggawa ubo rampe. Uber rampe. Ubo rampe iki ya mbok menawa apa maksude permintaan lagu apa ngono lho, Nggih Mas. to. Nggih, nggih. Sing penting lah uber rampe niku to, Nggih, Dik. nggih, nggih. Nggih. Mas Tantra, Mbak Epi, Mas Tantra, Mbak Epi. Kalih sing dikhitanke mboten napa-napa Anu soalnya. mlakune gek Oh, ngene, terus ngeten to. lho, Oh. ngene, lho. Rungane. Nggih. Monggo sepote, Mas. Nggih. Monggo monggo Mas Tantra lan Mbak Epi jumeneng mriki Mas Tantra lan Mbak Epi taun ngarep-arep munggah haji Mas Mas Sih. Pak Carik. Oh niki Pak Carek. Nik. Sanes. Oh, Ki Mas Tantra. Mas Tantra. Ki Mbak Evi. Mbak Evi. Sanes Mbak Evi. Mbak sinten? Mbak Eva. Lah Mbak iya Eva. Eva ki duwe kanca Evi kok Oh, ngeyel. iya. Wong aku keluargane kok ngeyel. Kandhane. Lah kadung kewirangan apa rek. Nggih, sehat-sehat ya Mas. Ya Mbak, matur nuwun. Kalau semanten pun tindak menika rawuh matur sembah nuwun. Wah, Sami-sami. nggih. Jenengan rawuh nika ketok saya, ketok luwe banget nggih. Sego sak cething entek lho Mas niku. Nggih, anu ngersake lagu napa? Syukur bage nembang duwe. Nggih, duet. Menunjukkan bahwasanya ini keluarga bahagia sejahtera, harmonis, sakinah mawaddah warahmah. Lho ngeten niki. Aku nek kon provokator pinter kok ya. Niki nggih saged dangdut ngoten, mangke digarap Serba bisa nih. serba bisa. Niki klasik saged. Nggih. Seragenan slaget Seragenan. dangdut malah wingi ngiringi yasinan barang kok niki kok. Kasidangan. Anilah Nggih. yang rebana. Nggih. Napa Mbak Eva? Napa? Pun tak enteni ngantek. Kula mawon. Oh, jenengan. Oh, Mas Nggih. Tantra sing nembang, Mbak Eva sing bayar. Nggih ngoten niku maksudipun. Cacak nggih. Keuangan pokoknya harus di tangan Ibu seorang negara. istri. Iya, cacak. Lagune napa? Apa nduk tang-lintang? Oh, Loro Asmoro. Oh nggih Loro Asmoro. Nggih. Oh, ayo. Ayo. Karya almarhum Mbah Haji Mantep Sudarsono. Nggih. Nggih. Ya anu ya Mas Tantra iki jumbuh tenan. Sing dikersake ya lagune ya iso lagu klasik, lagu Jawa maksudnya. Nggih nderek ajar niki Mas Gareng. Nggih, jas. Nggih. Lancar selalu rezekine ya Mas. Amin pangestunipun. Aye. Yae yo.
Jos lho Mas. Jos. Tenan. Iki khusus nggo jenengan nom-nom kabeh. Nom-nom sedaya. Niki request niki. Niki request. Niki hatine jenengan marem napa mboten, Mbak? Mas. Perasaan sampean Perasaan malam ini bagaimana dari tadi siang sampai malam ini? Lah kan Tadi siang sudah di sini. oh tadi siang sudah. Oh, ya. Tadi siang sudah di sini. Bagaimana Mas? Ungkapan hatinya bagaimana Mas? Nggih nek marem nggih sampun marem. Alhamdulillah. Wong kalih Mbah Sisek niku mbayare kentun kok. Aestu niku. Pun rada suwe mawon mboten napa-napa. Nggih. Wonge lalen kok Nggih, Mas. mbayare kentun niku. Nongke nek nyunatne meleh nanggap meleh. Kedua kalinya. Ya nek mau iki netake nyunatke putrane ya Nggih. sesuk nyunatke Mas Tantra Genti. Ya Allah. Ngono. Nganyarke. Ketinggal kersane ketinggal glowing ngoten. Alah. Diamplas sithik lho Mas. Lah disunat niku napa saged glowing to, Dik? Lho kowe ora ngerti hasilnya to. Enten skincare ngoten niku. Skin kare wae iso metu dhewe. Nggih, monggo, Mbak. Aku suka. Kita kasih yel-yel untuk Mas Tantra. Yel, Semuanya yel. siap ya? Tantra, Tantra, Tantra. Yes. Oke. Semangat. Kurang kompak. Pisan kas. Lah apa petilan kok ora kompak. Monggo dilanjutke. Oh, ya. Sik tak matur Mas Tantra. Nyuwun kopi. Ngono kok ya mbok genane to, Dik. Wong aku ra nggawa saka omah ra nggawa sing Nggih. duwe Rencang, sing rencang. kagungan Mas Tantra ya Karang Taruna utawi Sinoman. Sinoman. Mas Tantra kaya. Nggih, apa meneh? Mboten, Bang. Roti bakar. Apa neh? Mboten. Mie godhong. Apa neh? Kula niku nggih rencang-rencang niku lho kok. Iya, wis tenang neng nggone Mas Tantra sing iki keluargaku. Engko nek butuh apa-apa karo aku ya. Nggih, butuh apa-apa kok nyuwun aku. Wis engko tak suwunke Mas Tantra Genti ngono maksudnya. Nggih, monggo. Nona no. Aku
napa tanduk malih. Wong sampean sing nanggap umpama tanduk sak kaset ora masalah. Ngoten Mas. Sampun setunggal mawon. Mboten nyuwun mboten Eman-eman napa-napa. Mboten. Mbak Eva nyuwun napa Mbak? Biasanya didengarkan di YouTube itu apa? Ya, biasane apa? Drakor. Drakor ki ringane piye? Drakor ki ya. Juk ora kowe malahan. Drakor ki ya iringane ki ya. Piye to drakor ke? Dracin aku ngerti ku dracin kok. Anu mboten ngersake lagu. Sampun. Mas Tantra sampun. Sampun. Nggih, kanca-kanca kita amini Mas Tantra lancar rezekine, berkah barokah melimpah ruah Allahumma. Amin. Amin. Keluargane tentrem ayem, selamat donya, selamat akhirate Allahumma. Amin. Amin ya robbal alamin. Amin. Sampun mboten wonten ingkang kesupen Mas Tantra. Mbak Eva. Pun mboten sing mboten enten sing kesupen napa? Mboten enten sing kesupen. Mbok menawi lagu napa meneh mboten enten sing kesupen. Lagu apa meneh ngono mbok menawi. Mboten enten sing kesupen. Mboten sadetung nggih, mboten enten sadetung. Mboten mboten Ngopo to? Ngopo to dadak nyawer ki ngopo? Ah, wong wis nanggap kok. Hah? Ya gelem duit kok ora gelem. Ya gelem kok. masuk kas. Oh, dadi kotak amale kono to. Nggih. Mangga Masuk Mas kas. ngleboni kotak amal mboten sampean Mas. Niku lho kotak amale. Terima kasih. Terima matur kasih suwun. nggih, terima kasih Mbak Eva Mas Tantra. Sukses selalu untuk selalu. saudaraku. Sembah nuwun. Sampun Pak matur suwun. Nggih, sehat-sehat nggih. Lancar. Nggih, matur suwun nggih Mbak Liken kalian Mbak Lintang Lunggarien. Niki ngeten Mas Gareng. Pripun Pak Kirang prayogi menika wonten nggih menika Mbak Umi. Niku ratune podang kuning. Nek mboten ditanjake kan mboten. Mbak Umi. Nggih. Oh, arep ngersake Mbak Umi Hafifah kene. Niku ratune podang kuning nggih. Nggih. Podang kuning pun Mbak Umi ini pun telas. Oh, monggo. Eman-eman nek mboten dimanfaatke. Ya, manfaatke Mbak Umi Hafifah. Iki mengke kanca-kanca nggih kathah Mas Asmara Santo nggih rawuh. Nggih. Mas Bambang nggih rawuh. Mengke mawon nek wektale mboten cekap mengke wonten gara-gara mawon nggih guyon isu-isuan. Oh, Mengke gara-gara niku setengah papat mboten napa wayang seprapat jam Mboten kula. napa-napa. Nggih kula iso ngebarne kok nggih. Pun tenang mawon. Nggih, Mbak Umi nyuwun podang kuning wong panjenengan menika ratune podang kuning. Dibawani Mbak, bawani. Oh nggih. Bawani. Nadyan wujud temong beksi agawe talining brantah alus manis nangsa make Mas Gareng. Oke Cahayu cah cantik cintaku sayangku. Nyapa to kok dadak rono-rono ki ngopo? Jak rembukan iki do sesuk metune apa? Metune hidangan iki sesuk apa prasmanan ngono. apa? Heeh. Soale laden iki to. Iki mau do terkesan hidangan sing Pripun? ana nggone Mas Tantra iki kok enak kabeh. Enak kabeh. Ngono. Mm. Jadi iki mau ki do rasan-rasan nek sesuk muga-muga kaya kene ngono. Niki mau menune napa to, Mas? Lho, ana lho. Apa? Mosok kowe ora ngerti? Ana Ora ana apa-apa. ayam enek, Oh, ayam enek. gudeg gori ana. Munyuk ana. Yo ning gembira lho kok.
tim ngene iki lho. Golek isi podang jenar ipe bunga ing atiku nyanding bisa dadi tamba Monggo langgame Cayu. nggih esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran
ngeten nggih. Nggih, dados pripun? Kripik gedang, kripik telo. Tumbas. Mengke ditutuke nang Bathut Sanga niku wektune sedawa ora ketang sakeplan wujude dalem nika wayangan. Leres nggih. Kula aturi lenggah rumiyin. Matur nuwun. Nampi sekeca kula tak nyabetke wayang sekedhap mawon nggih ngono. Kalau nduk sawangan mendung tumuyung anggaweng kaya gawe payung nduk.